Wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Ibu Guru sedaya. Ingkang kula tresnani para kanca generasi enom ingkang kula banggaken. Sepisanan semoga kita tansah akan puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit saking rahmat lan kanugrahanipun kita saged makempal wonten ing papan menika kanthi rahayu. Mugi-mugi kita tansah sedaya pinaringan kasarasan lan kaberkahan. Para rawuh ingkang kinurmatan, pendidikan menika dados salah satu satunggaling kunci utama tumuju masa depan ingkang langkung cerah. Kanthi pendidikan, generasi enom saged ngembangaken kawruh kaprigelan saha budi pekerti ingkang luhur. Pendidikan boten namung babagan sinau wonten ing sekolah, nanging ugi babagan sinau tata krama, tanggung jawab saha cara dados tiyang ingkang migunani tumrap bangsa lan negara. Generasi enom minangka penerus bangsa. Mila saking punika kita kedah gunakaken wekdal kanthi sae kangge sinau lan ngabudi kawruh. Aja nganti kita kesasar dening pangaribawa negatif saking zaman modern. Kados dene kecanduan gawai utawi malas sinau. Kosok waksulipun kita kedah dados generasi ingkang sregep, kreatif lan gadah semangat kangge nggayuh cita-cita. Pendidikan ugi saged bentuk watak lan kepribadian. Kanthi pendidikan ingkang sae, generasi enom saged dados pribadi ingkang jujur, disiplin lan tanggung jawab. Pramila semoga kita sami ngurmati guru, regani ilmu lan tansah sinau kanthi teman-teman. Para rawuh ingkang kinurmatan, mugi kita sedaya saged nyadari bilih pendidikan menika dudu beban, nanging menika dalan tumuju masa depan ingkang langkung sae. Kanthi tekad lan usaha ingkang temen, insyaallah kita saged dados generasi ingkang sukses lan migunani tamrap masyarakat. Mekatan sengsara ingkang saged kula aturaken menawi wonten kekirangan tembung kula nyuwun pangapunten, matur suwun saged dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun maringi kawigatosan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz tadi sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.